Sehat Nduk, ndang sehat. Sehat Nduk. Kempule Gok. Meneh Gok. Meneh Gok. Ya. Luar biasa. B. Dalem. Anakmu ngono apa duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek ndek anak niken niku beja-bejane wong tuwa sing iso nyuwargakne wong tuwa nggih niki ta. Kok iso? Ayem. Delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Apa? Percintaannya enggak sukses. Oh, masih dalam pendidikan kok. Pendidikan itu ora perlu mikir percintaan ya kan? Yang penting karir yang tinggi nyatane karirnya sudah menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Mboten kula tangketi Pak Nyon sewu nduk niken. Umpama sampeyan golek jodoh mau niki umpama lho ya. Ah. Upama seniman golek bojo sapa nduk? Dagelan, yoga utawa Dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saran. Iki lho. Pilihannya itu Yoga sing jelas. Ayo arep ngopo? Ora apa-apa. Ah. Lah kowe ngopo? Arep bagusi dagelan. Lho mboten nek pancen pilihane saran iki tak ya dia. apa to? Ngono ben pilih-pilihane dhewe. Lek seniman ki ya mestine sing iso kabeh. Ya Amin. iso ndalang, iso ngendang, iso nyarong, iso gendet. Oh, aku. Walah alah. Kowe dalang ora pecus ngono iso sing ora-ora. Ora. Cita-cita ki oleh. Boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Ada? Nggih. Berkarya yang setinggi langit dulu. Betul. Perkara engko jodoh ki nek sing ngatur kita. Leres, Pak. Lah iya. Nduk kan terus Den. Loro wae suarane kaya ngono ndak nek waras. Iya. Mangga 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 BTB. Tak kurang ajar jenenge apa to? Kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kowe. Mbok ngematke suarane niken. Nggih kula niki ngrasani denike. Rasane apa? Nyun sewu sakit tenggorokan niku damel nyun sekutut manggung kan swara pedhit niku. Iya. Apa gak krasa lara ngoten lho Pak. Ya takon karo bocahe takon. Kenapa kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Itu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opnam meneh lho kok. Sithik-sithik wae nek. Iki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenan. TB ini gadah resep damel swanten ing sae. Oh, Apa? Mangke mawon kula kabari, Pak. Loh, iki saiki butuhe. Kenapa? Kenapa? Omong iki Ojo sekarang? anu nyuwun sewu jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Iya, Pakai terus? resep mbah-mbah air embun. Banyu dikek ning gelas. Embun, nggih. Jenengan jam 7 bengi niku pados golek botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kek ning dhuwur genteng. Lah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kek ning ngisor longan. Terus? Lah, mangke jam 09 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan tuku Degirol. Kuwi embun niku tak kasih. Gedeg padha wae tuku obat ing apotek terus. Tapi kan Lek mau ngembun-ngembun kae nggih ngrujuk raimu piye? syarat. Oh, syarat. Ya, anggrek golongane tenan. Kesarana. Iya. Ya terus, Nduk kan. Nah. Mida
Iki mau saking tresnane para penggemar-penggemar Niken Salindri. Wingi Mbak Tari saka Hong Kong nek luar negeri nek ora Taiwan, kuwi transfer aku 400.000. Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000 sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada Niken kawan Ardi. Nah wis tak wenehi Ardi, lah engko nek ngedum piye ora entuk tukaran. Ya, wis tak kene aku sebagai jembatani Pak, menyalurkan. Lan terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Dwi Jolaras Indonesia, jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Piye? Dagelan ora, Pak? Ora klebu grup kok. Lho, kowe tak grup apa piye? Lho, purun to. Lah kon harian to niki menan. Terima kasih Mbak April iki jarike padha kabeh sing dienggo kanca-kanca. Rezeki Pak. Rezeki. Pasar Muji, matur sembah nuwun. Apane? Lho, tak ilingno mbok menawa lali. Ngopo? Lho, mbok menawa ora maringi tak ilingno matur sembah nuwun, Pak. Lek tak ilingno. Nggih jarik ngono to. Nggih. Pasar Muji, matur sembah nuwun. Bijing Pak nggih. Alah. Op. Iya ndek terus. Ya. Nolya manut aku nduk Ken sugeng lenggahipun Pak Sarmuji ngono sugeng lenggahipun Pak Sarmuji kepenak. Piye kowe dadi Pak Sarmuji lek jawab piye, Bi? Alah, yo Nduk, ya matur suwun. Omong OTB ya jarike minggu ngarep. Nyamu sing engkel ae. Kok iso kok lagi wenehi. Heeh. Iya entuk WA saka pasanganmu lawas. Ayo Pak, diumpani terus ke ITB. Pak Yogi Bagong. Syukur. Heeh. Ya. Nano. Ya, Nduk. Men tenggorokane nganggo leren.